Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngasesarengan wonten ing wekdal menika kita deres surat An-Nas ayat 1 dumugi ayat 6. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodhanipun setan ingkang dipun ranjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. Qul a'udzu birabbin nas. Dawuh sira Muhammad, kula nyuwun pangreksa dumateng pangeranipun manungsa. Malikin nas ingkang ngratoni para manungsa. Ilahin nas sesembahanipun para manungsa. Min syarril waswasil khannas saking awonipun waswas ingkang boten ketingal. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas ingkang bisiki awon ing dalem manahe manungsa. Minal jinnati wan nas saking bangsane jin lan manungsa. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.